Ki mos dina mau nang endi, Gung? Aku ta. Iya. Sedina ning Deni. Jipuk kaos. Delalah nang kono ki ana sapa? Mas Indra, Mas Santo, ana Mas Deni, ana Mas Jamil. Jipuk kaos delalah ngono ta ya. Mau tekan omah ki kutute malah apa jenenge? Udanan. Udanan. Alhamdulillah. Gede. Anjir ora iso mangan ora ngedusi kok. Manuk. Bali disilai payung Deni to. Aku yo ming nang kono cedhak kono kok yo ndek pepenan yo ora nganu sampeyan. Lali kok jenenge lali. Dadi tekan omahe malah putute do glundung ngene gedhe to. Wis do ning ngisor kabeh. Untung ora ucul. Nggo payung iki tekan omah yo klebus ya. Yo iya udane karo barat kaya mono kok. Udane gedene ra umum. Pol gedene udane kok. Oh posisi mau sampeyan ndi Pak Doyan? Pas nyopir ra apa ora? Aku mau nang gudang. Semua store. Mau praiwo? Makane nang gudang, teng gudang. Oh stand benang gudang. Ora nganu. Ora nang gawe konten. Mau nang konten mau nang kono. Wah, apik manuk. Jajal gawe. Senene. Yo sapa sak nyeneni yo. Pas istirahat. Sing penting di luar jam. Di 2 jam kerja tetep iso manjur gembul yo tambah moncer to anu. Karo promosike. Yo jelas. Aku sopire kuning karo ndul. Mau. Jalan gawe nang nggon kabin mobil lho. Teko wis gawe sak ukara apa wis terserah ngono yo. Jajal gawe. Mbok mau yo diet pirang ngerti. Ayo rong kirimi gambar. Aku nek ngedit urung iso ta urung mudeng kan. Blas. Oh, InShot lho, aplikasi InShot apa Catsu. Download kuwi ngono. Ndak ngomong pi apa? InShot. Pixel Lab lah gawe Pixel Lab. apa jenenge background gawe thumbnail. Pixel Lab. Nah iki nggon Arif. Arif Joko. Kae iku kulo nyelep betul. Iya jelek. Selepan. Saya selepan kaya wek Arif ae yo mati kutu yo. Sepi ya Ah sepi wong sakne sawah kabeh di Lombok kok. di Lombok ya. Wis sedina ning ndi yen raket tok. Biasane isuk-isuk wis jedul. Ah nang Sripah to nek mau aku kan. Aduh. Oh kowe mak taling-alingu kok ketok ora ono kowe iki mau. Ora ono tapi ya kelasan nang mburi yo mangkat bareng betul. Kelasan. Takon lewat ngarep to dodo. Aku ketemu sik masang listrik kae bapakne Riro ki mah murid-murid. Salaman. Anu, Pak Parlan. Parlan. Ngomong ya. Aura isin aku arep ngomong kok. Ngene to bebesan ya. Ayo jan besanan ya kepiye. Sesuai carane ning Ora kaose mau dijipuk kabeh rung. ukasi sing guru dijupuk kok. Terus dicenang-cenang abang e. Tapi ijau kae kok. Sing guru dijupuk. Sesuk yo acarane yo arep gawe konten Pertanian. pertanian sesuk. Nang alas. Harus iku pertanian karo peternakan. Heeh anek. Nyutingi karo to. Nyutingi wedhus ngene. Wedhus Samuel tak konten yo penontonnya ya lumayan nih. Nek pas dibakani sik duwe to. Bakani itu malah. Ning bonsai aku wis ameri kok apik e penontonnya. Ben aku monet sing channel loro kuwi ya bonsai ketulungan bonsai pemandangan gunung alam kira. Ah lho jen apik. View-ne kan njur gununge menoreh kae asine. Pas langite biru kae tapi ya. Ae nang nanang barang ya apik tenan. Nanang bonsone gede-gede ya. Gede. Kutute ya akeh ya. Ah, persis sesuk karo ngonten karo kutut kuwi to semedi. Karo nganu ya yen doro kae lho lapak doro kae dong. Oh, pas dodolan doro kae ya. Doro. Dan doro wis tak rono ah. Engko lebare ngonten yani Dumbo ya to ya. Juga diwawancarani terus. Dumbo tak wawancarani sesuk ah. Mengko yo nek wong diwawancara Roke lucu kae. Dumbo lucu Dumbone nek aku man. Apa? Dumbo ngomong mantep to. Omong dia ngomong ki tok nyok mantep. Lucu roke. Nek lucune lucu Dumbo tepan. Pinter kae nek kon ngomong tok ceplas-ceplos ae ngono.
Taruh samane wis bali Pak domane. Mau bali rene. Sake dhewe ora ana kancane to. Ah, tenang. YouTuber ning wis bayaran ning kok ya teko piye. Ndah ya. Padahal iki bayaran wis asine oleh. Kopi ra cangkingke ya ora duwe kopi. YouTuber lagi Kepiye gek apes. apes. Yo lembung Ngenteni. katokane. Muga-muga sing sesuk ya cair sakmono meneh sing sesuk. Saiki ora ana beban garek nggone utange nggon Pak Kas tok 200 kok. Nek kuwi kan kuah tenan kuwi. Ora kelem ki nyaru utang sesuk. Pak Kas yo arep ngontan gawe garan pacul yo ngapusi tok. diapusi ta kowe. Walah wis omongane wong tuane ngangel iki kok. Bener tak Iki tandangi. mau bar saka ngonten iki tekan kene klebu sudan-udan ya. Kae ngontan ya. Tekan tekan. Kowe sampean iki ngliting pira to padha? Telu garete. Garete kok telu to? Ora dudune piye to? Ora kan. Ya. Iki bener puter. Kuwi kendak kene. Iki. Iki lho iki diputer. Oh alah. Ore ngono kok garete telu ki lho ning ngliting. Iki nek sesuai petung wong Jawa lak ngono to. Oh, telu ki jur ganjil kok ya. Nah, Sampai sing ganjil ya. Berarti nek apik sik ganjil ngono nek garet-garet ngono kuwi. nah mergane nek cara kaya dhewe dolan ning gunung nggon sing dianggep rada Werit. rada werit-werit ngono kuwi. Kan nek dhewe ra oleh nek munggah ki posisi ganjil. Apa posisi genep. Kudune ganjil. Nah iya to. Ya semono uga nek wong gawe nglinting rokok ngene tetep kudu ganjil ya. Wah, Termasuk anak barang do nggonmu gek loro to do. Ora nek ngene lho filosofi ning nek dhewe ling nggawa iki kok ganjil tekane ngene iki ana sing genepi. Nah, garet iki tak gawe ganjil kan kok genepe rasa. Rasane bener. Rasane yo enak. rasane enak ya bener kuwi. Jadi kaya putut ya. Iki filosofine ya. Putut iki kudu ganjil genepe sing ndi ngono lho. Minimal nek misale sing enak iki ora bakule ngempos, bakule garet sing enak iki. Sing laris. Sing laris ya. Pirang-pirang kok Mbok ora seneng sih nggo nganu Gede. gede siji njur kuwi ngono ora. nek pas melawan atau melawan kabeh nek pas sing ini karena nek iki legi to iki sing sebelah legi. Legi jenengan. Sing kene paing, nah tengah iki pon iki. Oh. Berarti kaya pasaran. Nek melawan dodo ora wani wong kalahan deh. Kalah. Lho bojoe kalah kok. Melawan. Asine iki adike ora kalah ming mengalah to asine. Apa? Ya arep ora ana apa wae mbok ngalah apa mekalah nyatane ya di ora pernah menang ini. Nah. Jane ya. Ya jen unike wong bebrayani ngono kuwi to. Nah iya jenengan. Jen wis disetro Sing pangeran ya. ngatur urip wis nang ngendi nek wong wedok iki wedine karo wong lanang. Heeh. Wong lanang wedine karo anak. Anak wedine karo wong wedok. Wis ngono kuwi. Encen iya kok. Wekku ya ora iki ming ya apa omong-omongane wekku iki bocah loro-lorone iki nek karo aku ki blas ra ana wedine kok. Ning ngger sekali digebriet karo makne, wedi ku apik mengkeret kae kok. Ning karo aku do mecece ku kabeh. Wis Tang kuwi wis tenanan ora musi aku ki kok. Mecece tenanan kae. wis nasib pangeran wis ngono kuwi. Nek ora ya diwalik, mesti diwalik iki nalikane anake iki ade wong lanang, misale ndek anak wedok. Nah, mungkin anake wedok ora ade wedi. Ning kok dhewe ro mbok wedok iki ora pati wedi banget. Nah, Nah, semua intine siklusnya mung muter segitiga ngono kuwi. Bendel nek. itu. Oh, mburi kae kok. Wong jeneng ije buka warung kok. Pak Yanto Gendong je buka ku 4 tahun iki. Wis buka to. Bisa ono iki. Berarti kowe mau oleh pirang-pirang konten ya, Gung. Ngolah ya. Salah Oleh konten 5 apa pira iki mau. konten Golek kreatif. siji angel tenan. Hah? Mau jare kok. Mau to. Bener sing tak golek konten kreator sing wis terkenal.
Konten. Dan iki tetep nek aku dhewe harapane ora aku, ora awak dhewe nek iso iki Magelang iki ana sing mewakili. Konten kreator sing nanti kondang saiki sing konten kreator sing rata-rata oke mesti di Jawa Timuran. Oke ya. Gelang ngono kuwi GWSM kuwi. Oh ora, ini Jakala karo Jawa Timur. Garuda YouTuber barang iki Jakala karo daerah kono. Nek Ngawi Madiun. GWSM ki ya tak acungi jempol mergane den saka nol. Aku ngerti awale ming kaya buta-butonan lho. Heeh, Dadak ayo apa jenenge gedruk kok. Di omah. Heeh. Ketok-ketoke dadi buta tenan, yuk duyak-uyak, nguyak ngono kuwi. Ngerti aku yuk anakku jeneng Cilikane fan ya. Ciliana wis senengane entul kuwi. Nah, Padahal entul yo kuwi. awal-awale entul kuwi wis mengikuti terus ngono kan sprene iki. Dadi nek GWSM mau ngerti denen ora langsung moncel perjuangane. Tetep perjuangane jan saka nol tenan. Kono kan terus mereka yo koyo ini totalitas tenan cara anu ki. Sing mesti sing paling aku salut konsisten Konsisten tiap konsisten kali Pak. upload. Nah, nek perkara kok apa ya misalnya kaya peningkatannya mungkin ora signifikan tapi dan konsisten. Signifikan ya. Nek peningkatannya aku ora ngarani ora muni signifikan. Maksudnya mungkin nek saka segi pakaian mungkin saiki mereka wis Nah, rada nganu, secara ekonomi wis meningkat lah. Subscribe kaya nganu kok apa artis kok. Piro Iya, 5 subscribe juta. mungkin tapi Wis piro sakware? 5 juta terus Berarti upload lagi sak jam ngono. Penonton ki hampir 1 juta. saya anggap kualitasnya bukan jumlah Subscribe. subscribe mereka atau Penontonnya ya wae. penggemarnya. Sekok mereka carane Merintis gawe lagi. konten. Oh. Dadi ket awal tekan saiki iki cara diitung peningkatane malah signifikan iki Pak Ndut Woko Channel. Nah. Saiki tekane kamerane sing wis canggih nek entul tetep nggawa Ini HP. biasa ya. Nah, Ora kamera saiki. ya kamera tapi Iya, kamera. kayaknya tetep apa ya nek aku ngarani peningkatannya ora signifikan tapi hasilnya mereka iki luar biasa nih karena mereka konsisten. Mendino upload, mendino. Imbang kok anu gajine karo Woko Channel. Woko Channel barang iki ya Penontonnya akeh GWSM. Nah, GWSM dhewe leh ku ngarani sisi unggule dibanding kaya Woko Channel secara keanggotaane mereka iki digawa tekan ndi-ndi. oh. Tekan Thailand, tekan Bali, tekan Iya, anu. konten. Dadi ya secara Berarti sana keilmuannya mereka akan bertambah. Berarti Sedangkan di- Woko siki- Channel, mereka kan vakum nang nggone dan Ini paling nek kaya apa ya iki oleh hasil kasaran iki yo dibagi sama rata piye ya. Nek ngarepku, yo. Ya ri apike ya kuwi siji entah kuwi mah. bagi sama rata atau enggak, sing mesti secara manajemen mereka Terbuka lah ya putih. hebat. Maksudnya hebat iki Manajemennya nganti ora ono sing iren kemiren. Nah iya. Iya. Padahal kayak kan orang Wis ming kantor dhewe. bener satu keluarga ning sak keluarga kan orang ming antarane bapak karo anak. Tapi kan ono lek, ono kanca. Iya. Ini yo cara apik. Hebate GWSM nang ngono. Iku sing Mereka sing merintis dari mewakili awal. Magelang tertinggi. Ya, ning nek karepe aku nek Magelang misalnya katakan ngomongke nang konten kreator hanya segelintir sing nganti iso sukses iki mungkin iso dikatakan GWSM, Hasan Sule, iya. Nah, Terus apa neh? akeh sih anu urung sida rene cik pesan sih anu. Kae pesen kurungan. Ayo urung sida. Nunggu kayak nang PLN terus lah. Nah, nek karepe aku sok iki Kayak tangi turu iki. ana kolomong Tangi turu. sing Hah? magat. Soalnya Ana sing wani ngekeki terobosan baru. Karena kumulan Dan wae. dia diterima oleh khalayak umum nganti nang endi iso dianggap Icon ya. enggak cuma icon tapi Magelang punya konten kreator sing berbobot sing secara skala ini mereka wani bersaing dengan konten kreator daerah Jawa Timuran mbuh nopek-nopek konten kreator udah dipus-pus aja gitu. Kae GWSM. Ning sok rada ngawur ya jane. enggak nek kaya GWSM ya mungkin secara ide kreatifnya Itu kan budaya, konten budaya. konten budaya. Jadi mereka nggak dituntut terlalu tinggi tentang kreativitasnya. Tapi mereka yo salut nih aku, jos, maksudnya misalkan ono yang lain pun aku dukung. Misalnya kan GWSM hanya dari satu
kesenian kuda lumping iki. Ini malah vlog kok Basicnya hariannya kan kuda lumping mereka. tapi hariannya vlog Iya, maksudnya tapi basicnya mereka kan kuda lumping. Nah, kebudayaan. ketika ono sing nongol sok imbus kok basic Dayak apa kubro sing iso nganti nututi kaya GWSM kuwi jos tenan. Wah, ngono. Ya, Oh iya. Kode. nek aku sing tak salut Ning ngarmone dhewe iki asine topeng kawedar iki asine ana sing gawe ngono kuwi insyaallah tetep nganu lho ya. jane tetep Jane tetep maju iso Prospek. prospek lho. Ono sono to channel sing tapi sing ra iso ditiru saka GWSM kuwi dan iso nganti netralisir rasa meri lho. Mungkin secara pendapatan mereka aku ra yakin ditumpodo. Ya tetep ana Mesti undah langsung- usuke lah. Ondo suwe. Undah Iya. usuk ana sing gede niki Tapi sing mereka iso nganti tanpa meri lho. Misalkan katakan kok sing dadi ikone entul. Misalkan entul dengan gaji tertinggi kok kenapa Mas Nemo ra meri? Iya. lah. sing liyane rada meri ya. Oh, nah, hebatnya mereka di situ. Mereka punya kesadaran masing-masing. Nah, untuk numbuhi kesadaran kuwi mau kan butuh leader sing bener-bener kuat. Mungkin entah bapaknya entul, entah lekne. Ya Ya. jenenge ya. sing salete saka wong desa Sasa ini levelnya nasional. Nah, kelas nasional wisan ya kuwi. Asane subscribe wis 5.000 to. 5.000 ge upload sak jam ngono kok wis penontonnya 500.000. Akae berarti meh mendekati Deddy Mulyadi to kuwi. Penontonnya akeh kuwi malah. Akeh Karo GWS. Deddy karo Heeh. Nek Padha-padha upload-e lho. nek Dadi iso dicek ning umpama upload lagi pirang jam ngono penontonnya wis ratusan ribu. nek analisa aku ngene dan Deddy Mulyadi langsung punya subscriber banyak atau pengikut sing akeh itu karena dia punya gebrakan. Dan secara latar belakangnya Pak Deddy gubernur, dia dengan level pendidikan sing tinggi. Ya orang SDM ngomongin yo. GWSM enggak. Sios. Nah, GWSM selevel secara pendidikan nih, selevel Deddy Mulyadi enggak. Tapi mereka juga bisa meraih level pendapatan yang sama. Nah, hebatnya GWSM nang ngono. Levelnya wis Levelnya wis padha Pak Deddy. artis-artis, ya. Kuwi jane wis kena ge inspirasine ak dhewe. Maksudnya iki lho, jadilan iso nukule GWSM. Dayak iso rai, Kobro iso rai ngono. Ya ta. Jane kan Emune nek ndak iki digawe asale insyaallah tetep iso lho mau-maune saka awal. kemungkinan besar iso, Tetep cuman iso. butuh sing totalitasnya kaya GWSM. Ono artis-artise yang cak nom-nom gitu. GWSM lho nekake figur perempuan iki akhir-akhir iki. Biyen tetep sing Saiki syuting ono tari lanang kabeh. Bali, tari Bali, sekolah tari nang Bali barang to kayak. Sekolah tari apa kuwi? Iya. Leyake kuwi. Oh, leyake. Ya, karena emang kuwi tuntutan, jadi mereka juga harus karo Tetep kudu- Warok Suramanggala. Kudu nuntut apa ndatangke saka asli saka Bali tenan ya kuwi ya. Wong cen mone cen mbing leyak to kae cen sin Saiki di kantor dhewe duwe penyewaan kostum apa kuwi? Semua kostum kesenian. Ya Sadilan, ya Dayak, ya macam-macam. Gede kantor. Nek aku tuh seneng ndelok kekompakane GWSM. Ngene aku le mengikuti ya mergo anakku itu. Karena anakku senenge entul ya wis aku melu gelem ra gelem melu ndelok entul ngono lho. ya iya. Padahal ketika lu isih cara kok SD lho paling kelas piro cah kae. Saiki sing nganti SMP. Seprene lho jek mengikuti. Bahkan Mbak Yone sing Rani sing wis daplok SMA itu lho melu-melu ndelok entul saiki ngono lho. Kecilek. Aku maune ra ngerti ya. Aku ya entul-entul ki apa jebane sing kuwi to. Apa ngono jebule. Leyake ngono kuwi to. Jane anune. Karena nek aku biyen ngene. Digawe film kan ada kan film, bikin film kan. Secara ngono nek saka GWSM ya oleh seneng jan ndelok mereka saka nol tetep iso njogo kekompakan tekane saiki mereka wis terkenal pun mereka tetep Kompak ya. kompak. Ngono. Mote ora njuk muni. Wah, saiki pendapatannya wis gede mungkin misalnya kayak katakan Nemo atau Mas Boy sing nom ora njuk muni ngentekke wektu ge pacaran atau ge apa ora. Mereka riwayat syuting ya syuting ngono lho. Ya. Dadi salute nang ngono. Kompak sih. Salute nganu bareng. Heeh, meski pendapatannya mereka wis saiki wis tinggi kuwi ora mempengaruhi kinerjane mereka. Nah, nek beda mungkin nek misalnya kok kayak dhewe lah katakan ya. Ade YouTuber saiki sregep konten ono rene. Sesuk begitu wis monetes kok diteo kueh. Wong lanang ujiane meneng kuwi kok. Nah, persis.
Wong lanang ujiane nanggon lakang. Karakter iki ngene ngono kuwi. Karakter wong lanang ketok kali-kali dari iki malah Ujiane nanggon lakang kuwi nek wong lanang anu kuwi. Wis. Ya, mungkin Maya.